Purun. Hah? Purun. Sing banter, gelem ora? Purun. Sing banter kurang banter. 100 sing gur lirih ora. Ayo. Purun mboten? Purun. Ngono kuwi nya tambahi. Nggih matur sembah nuwun. Ya, lumayan 200 derep iki sak pedote. Apa kitene? Ibu, warga masyarakat Rengel mriki Kanorejo. Mugi-mugi tansah pinaringan keselamatan lahir batin. Kabahagiaan lahir batin. Murah rezekinipun, gampang anggenipun pados sandang pangan nggih, Pak. Bu. Matur nuwun, mugi-mugi taun ngajeng warga mriki tambah rezekinipun, sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Oh, rutin. Matur nuwun. Panitia kaya ngono lho Bu Kesi. Awake dhewe teko mau langsung lho daharan enake kaya ngono. Aku iki adate leneng liyane Kanorejo iki asem-asem iki ra doyan angger asem-asem. Asem iki malah iki. Aku mending ngono. Neng kene aku mencoba walah segere kaya ngono. Urung bangsane apa mau sing ungkusan-ungkusan walah. Pepes. Pepes. Ini munggah panggung iki lho suguhane bapak-bapak panitia juru ladi luar biasa tenan. Pokoke cekake arep mbledosne weteng ya ning Kanorejo iki. Ayo. Lah nggih, Pak. Lah nyuwun sewu niki lho gedhange ageng-ageng. Sik to, arahmu iki ning endi arepe kok iso gedhange ageng-ageng lho. Pisang. Pisang. Oh iya. Mengko yen rantek ning kene arep tak gawa mulih ning Solo. Wah. Iki ketok iki pancen nadyan sinden kondang nih wis kawentar sinden Surabadok. Dadi anggere enek panganan ning panggung masuk tas. Lho, Pak Dalang. Apa? Awake dhewe niku mboten kena munafik lho. Pripun? Awake dhewe niku dalu niki ditanggap, diparingi rezeki, mengke tekan ngomah nggih blonjo, tumbas beras, tumbas sayur, tumbas buah-buahan. Nggih napa mboten, Pak? Bu. Ora apa-apa aku diarani sinden Surabadok. Tak akoni ya pancen. Iya. Mula saiki wetengku mblegendong. Sing anu mau aku maca chattingan ning YouTube anu sing aku ya kaku nih ya campur anyel. Pripun Pak Dalang? Mbak Lia kok gede sekali apalagi hamil ngono jare. Ya tak saure nang nggih niki pancen lagi hamil ning jero isine speaker jare ngono. Lah, kok penggemar YouTube kuwi chattingan yen komen kok ya lucu-lucu. Ning nggih matur nuwun. Tondo tresnane kalih Kuntadi channel ngoten. Pramila menika di live streaming saking mriki piyambak pemerintah Desa Kanorejo ugi live streaming. Ayo monggo kagem ingkang tresna kalian desa mriki dipun subscribe, like, comment, share. Ayo. Nah, wedange teko. Matur nuwun, Pak. Wah, Pak. Oh, ya ampun. Nuwun nggih, Pak kok ya tewerusan to, Pak jenengan paringi daharan unjukan kaya ngono kuwi. Ayo, luar biasa. Ya wis ijolana tembang Bu Kesi, Pak Lurah ngersake Srihuning kok ya. Iya. Nggih. Tuban menika pancen terkenal kota Srihuning. Pramila tembangipun Srihuning Mustika Tuban. Nggih. Karyanipun Rama Mara Sepuh kula, Bapak Haji Sukron Suwanda. Nggih, ya mumpung Bapak edeke niki. karo bojone dek-deke ora. Karo Pak Dalang apa kalih panjenengane karo bojone deke. Wis, ayo. Monggo ya dosen lho. Ayo. Lah nang omah ngono janjane pas enek tamu ngono ya basa mlipis jane. Ayo. Monggo dipun unjuk Mas Dalang, monggo unjukanipun menapa? Menika wonten tamu saking Tuban nggih. Iya, ngene bar tamune kondur ninggali panjer langsung dheke menteleng karo panjere gorene kek. Ayo wis. Ketok asline dheke kuwi. Dheke lho. Ayo. Boten, menika tandha tresna kula kalih jenengan. Kapan meneh aku iso guyon? Lho Pak, aku yen nang omah karo sampean kan basa. Ibarate aku rek ngladeni sampean wae dadak mlaku dodok. Lek ning kene kan iso guyon. Lah sampean arep nesu karo aku kan ora mungkin enek wong akeh. Ora mungkin. Terus arep nesu karo sampeane golek sing piye to, Bu? Sampean wis dosen sinden kondang suarane apik, ayu, karo bojo gemati, karo anak-anak tresno. Arep golek sing kaya apa to, Bu? Lah iya to, wis iso manak, papat sisan. Lha ya kaya sapi manak melahirkan peputra ngono lho. Nggih. Ha nggih Pak Dalang. Putri kangsu. Mikmu ora cedak mikmu. Cek. Ora kuwi Aji Mas kuwi kok malah cek ora. Putri
Kang Sulestiyeng warni sing eneng rekake golek bola. Ayo. Lah sing gampang diomongi, ayo, ayo. Malah mangan. Lah wis. Cengkok ya digawe beda. Oh, lek Bukesi sugih variasi bangsa ngono-ngono kuwi. Iya no, ora mung cengkok tok. Monggo Pak Lurah. Jane panjenengan mau duet kalih kula, Pak. Teng mriki enten kula gandeng ngeten lho, Pak. Aja mesake Pak Lurah bengkok entek engko musuh kowe. Labuh tresno prapteng laya Cengkok enek. Lah mula nek pas ning kamar mandi ki suwe banget Mbak ya golek cengkok ngene iki kok. Ha iya. Kok suwe men to ning kamar mandi wae ya. Nano. Nano. Ayo nemu cengkok pirang-pirang ora. Bebelo wirat maya rangi rasri huning gugur mangka mesti kaneng Bawanipun sampun dipun aturaken. Wah jan aku kok kaget Bukesi cengkokmu nek beda ki mau. Lagi krungu iki aku. Iki lan rada cengkok gaya Yogyakarta ngoten lho. Oh, cara Yogya ngono kuwi. Ngurmati Pak Ibut ngono ya. Oh nggih. Iya. Nggih no. Nek Pak Ibut ora mangkat ora ditokke. Ha iya. Lah menika salah setunggal panjenengan menawi Presa Kisena Nugroho. Krawitane warga Laras. Nika wiyaganipun ingkang nomor kalih saking mriki pendemung. Ingkang gendut niki lho, Pak. Lemuni carcor ingkang gendut. Kuwi tak kon nang kene tak kon briefing pengrawit bagian kiwa iki lho. Carane ngono kuwi. Engko piye carane aja ngguyu tok ning suatu saat. Oh, ana ngono kuwi barang. Ayam. Nggih, Mbah nuwun. Lho, iki lho sing gampang wis dadi lho, ayo. Ayo elok isana. Iki mesti njaluk nembang anu iki, Gembira Loka bar iki dhek. Iya, heeh. Monggo Bukesi pamundhute Pak Lurah Sri Huning Mustika Tuban. Terus. Pak Dalang. Nggih. Wah matur nuwun sanget. Menika ingkang sami mirsani jane mesake lho teng Jawi Pager. Mbok jenengan tindak mriki Pak, niki tasik kosong. Mboten napa-napa. Ben cedhak kalih sinden-sinden. Ngoten. Lah mboten pagere dimbrukne mawon niku. Nggih, matur nuwun. Ojo ya anarkis kuwi ora. Sembah nuwun. Ya iki penting, Nduk, iki penting nggih.
Pancen ya akeh sing wis kangen karo wayang kok. Ha iya, sematur nuwun banget rawuhe para sutresna budaya. Tolong Pak Dalang untuk diumumkan sinten ingkang kelangan amplop berisi uang. Nah, amplope tebal banget Pak Yoyo. Lha ndi iki terus? Golek aku tenan lha ndi? Oh. Oh, nggih. Wah, nggih. Wah, maring terata Pak, kula kinten STNK apa SIM ilang ngoten nggih. Oh, nggih, sembah nuwun, nggih. Matur nuwun katresnanipun. Ya, menawa kathah pamundhut bar iki nampilke bocah cilik iki selak ngantuk. Ya. Aja dumeh aku wong desa nyuwun gending bangun desa mudune caping gunung. Nah, dari UD bersama 2 Pak Saikun Kanor. Waye. Bangun desa mudun ilir-ilir dari Bapak RW 01 Desa Kanorejo. Nggih. Ugi saking Wayang Mania Community. Nggih. Sik ning jero anune. Surate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mak Cange kula Mbah napa niki? Sumidar. Nggih, WMC badhe nyuwun tembang Sri Huning dipun bawani. Lan tembang Rengu, tembang menika kagem kanca-kanca WMC lan SKCK. SKCK iki apa? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Heeh, uga kadang-kadang sencaki Sutresna Cahya Kuntadi. Nggih. Salam budaya. Nggih, matur nuwun, Mbah. Ya. Yo, diaturake sitok-sitok, Nduk, sampean jumeneng, Nduk. Ya. Iki ket sore iki mesake ya. Kaya apa? Ki putra daerah. Ya, awas. Kuwi akeh panganan aja kok ideg ya. Sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho ngene iki jenenge bedho no ora. Yen aku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampeyan sing waalaikumsalam ngono. Ya sak baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, suarane serak-serak basah. Sinten asmane sinten, Nduk? Ayu. Yo ngerti wong semene sampean cantik ngerti ora. Asmane lengkap sinten? Najwa Ayu Nur Khalifah. Najwa Ayu Nur Khalifah. Kelas pinten? 3 SD. 3 SD wela. Sak ngisore Brahma. Ayo, Daleme pundi daleme? Gemulung. Hah? Kerek. Oh, tanggane Mbak Diajeng. Mesti Tuban iki. Oh iya, ya elah. Wau sing ngeterke mriki sinten? Ibuke sinden ta? Sanes. Lah apa guru? Sanes. Lah apa tukang derep? Sanes. Lah napa ibuke gaweane napa? Bakal sego goreng. Wah, jos kuwi sego goreng kuwi. Ya, jan wis. Karo Brahma iso klop kuwi ya. Brahma angger mutung ora gelem dalang angger sego goreng Bram. Oke, semangat dek lah iki. Yes, Pak anu dalang, Bapak. Sanes. Penabuh. Sanes. Budayawan. Sanes. Lah napa? Sopir truk. Oh, pas dadi ibumu gawe sego goreng terus diadahi truk diubengke ngene ya. Nggih, sampean ngewangi ya, Nduk ya. Apa sebabnya sampean kok seneng nyinden? Sebabnya apa? Untuk melestarikan budaya Jawa. Wah, elok. Nggih, jos. Sampean pengen nembang apa, Cahayu? Kepilut. Cah kelas 3 SD wis kepilut. Nggih. Sak tembang ra apa-apa ya Nduk ya mung kembang ya. Nggih. Coba menghadap ke penonton aja ngadep ning Pak Dalang. Kabeh ngerti lek Pak Dalang ganteng ning madhep rono ya. Nah, nggih. Nek kamerane barang kae karo bapak-bapak pirsa karo pasuryane sampean. Ngangge bawa, Nduk? Dibawani mboten? Mboten. Oh, mboten. Coba kaya apa kapilut, nggih. Buka celuk niki, Pak. Nggih? Nggih, buka celuk, nggih. Ya. Kalamun weruh Nyuwun tepuk tangan untuk Genduk Ayu. Wah, semangate niku lho sing apik. matur sembah nuwun. Sampeyan goyangane wis jos kendel tenan. Nggih.
Nih ya kuwi lek sabuan rada kenceng lek mlotrok jarike cilaka nggih. Kali ibuke kan ngancingi karo weteng ngono, dadi kancing lebokne weteng set ngono kuwi. Ayo. Elok sampeyan ning suarane dijo, banyu entah aja ya. Terus gorengan aja. Pun mboten mam niku kok, Pak. Pun mboten mam sing nika-nika kula. Lah kok iso apa nyang omah renek sing dipangan panjenengan? Iya bener, dadi gorengan aja ya, Nduk. Wajan umpreng aja dipangan ya. Nah, mboten kaya sing lho akeh lengane ngono kae lho ya. Lek iso pancen pengen gorengan ya sithik nggih, tombo pengin yen mboten kok terus dikeki tisu diremet-remet ngoten terus tisune dipangan. Anune gorengane dipangan ngoten nggih. Elok sampean. Jan. Ya Nduk iki tandha tresna dudu apa-apa kena nggih tambah sangu sekolah nggih. Tak kei neh aku iki blobo kok nek cah cilik nyah Nduk. Nah. Ki pira sik kok tangane langsung maju ae. Niki pinten? Kono wae. Niki pinten? 100.000. Karo dhuwit apal men sampean ora. Nyonya 100. Susuk 95. Matur suwun. Tambahi purun mboten? Ora gelem ya tak balekne lho. Gelem mboten? Purun. Hah? Purun. Sing banter, gelem ora? Purun. Sing banter kurang banter. 100 e gur lirih ora. Ayo. Purun mboten? Purun. Ngono kuwi nya tambahi. Nggih matur suwun. Ya, lumayan 200 derep iki sak pedote. Apa kitene? Boyoke ayo, kaya ngono kuwi elok. Semangat terus ya, Nduk ya. So, sekolah sing dhuwur terus sekolah ning Solo, SMKI ya. SMKI. Syukur ning SMKI engko kuliah ning ISU Surakarta kaya Mbak Diajeng ngono kuwi lho. Buktine Mbak Diajeng bareng kuliah ning Solo. Wah, saiki duwe pacar pisan. Oh, ya. Iki pamundhut akeh sing dikersake ya kuwi mbangun desa. Ya diaturake dhisik iki akeh banget. Saka sapa mau nok sing komburi kelir Pak sapa? Pak Marno panitia. Lho, Pak Marno bareng kok ya ngersake Pak jenengan nggih. Iya, nggih Sanes niku Pak Marno Son. Oh iya. Iki sing apal ki sampeyan yen tembang iki. Ayo, Coba sampean jumeneng diaturke arep dibablaske napa? Ayo. Kodang kuning. Kodang kuning. Nggih. Napa? Oh iya, nggih. Saking dulur nom nyuwun tembang. Lewo nggih mangke kula aturaken sembah nuwun. Ya nok ngadeg sik nok iki piye iki? Ayo iki lek daerahmu iki sing apal sampeyan iki. Bangun desa iki garape piye ngono terangno. Nah niki anak kula pek teng Solo, asline saking Kerek Tuban niki Diajeng. Nah, Mustika Tuban. Nggih. Mas Bayu. Mas Bayu. Wah, tahu to? Lah nggih cerak mriki ya Mas, nggih. Wah, nggih. Salam kagem Pak nggih. Nggih, luar biasa Mas Bayu. Ayo. Bayu Solo pun diudu, Bayu Rengel Mas Bayu kuwi mbiyen nate kuliah nang ISI. Ayo, Terima kasih. Dalemmu cedhak ora kok kene? Ngen kula. Pinarak, Pak. Aku takon cedhak apa ora kok. Lah nggih cerak to, timbang saking Solo mriko. Iya, bener kowe bener kandamu, macam ngono kuwi. Ayo. Nggih, sejam. Sejam, oh lumayan. Ya. Gandeng sesuk aku lak kudu mlebu, ngono to. Mula ya sepurane ora iso mampir, ya. Mlebu napa? Neng kampus iso mlebu napa? Pertanyaanmu peh duwe pacar saiki ngeres terus omongane ora. Astagfirullahaladzim, mboten lho. Kalau makmu iki karo aku sambat terus kae lho makmu iki. Ayo. Apa makku? Tekan makku. Lah tenan wingi tak dolane ning kontrakmu tenan lho. Pripun to Pak Dalang Diajeng nika pripun jane kula kan rabi randang rabi-rabi monggo kalih pacare pun dikeloni terus. Mboten lho Pak, ampun percaya. Nggih. Ketok wong wedok iki lek sik perawan awake saya lemu kuwi genah aku wis. Aku wis apal bangsa ngono kuwi nok tenan. Titenane anggere sik perawan kok saya lemu kuwi biasane mesti jamune cocok wisan ayo. Lah nggih kula mik vitamin terus lho mendhi. Biyen sik SMKI bocah walah tenan, Nduk. Gawe kudung lugu meneng takone apa-apa isone mung inggih mboten mangertos. Lah sumangga pruwok ngono ae. Lah kula ngantos sakniki kalih wong lanang wis dicedhaki aku anu lho istighfar lho Pak. Istighfar. Lah dijiwiti. Kula astagfirullahaladzim. Ngono pamane dicedhaki. Astagfirullahaladzim. Terus pamane kuwi disenggol. Astagfirullahaladzim. Lah dikeloni. Ya monggo. Weh.
Nggih maksudnya sampeyan SD bojono lho, Pak. Oh iya. Ya wis ngono kuwi. Pokoke anggere cah wedok saya lemu ki hafal aku kaya. Yes. Iki piye iki mbangun desa ana ki akeh sing ngersake. Nggih, niku tayub. Heeh. Engko anggere sampean muni no mburi langsung. Benar. Oh monggo Mas Imam mumpung dereng sare Mas. Ora, iki lek ngantuke lek bladekan kok iya. Monggo bladekan terus dek iki melu sapa-sapa ya. Ya Mas, cobi Mas menti. Terima kasih no, terima kasih. Sesuk neng Kerek apa langsung neng Solo? Ten Kerek riyen. Oh iya, ninggali ibu ya. Nggih. Nah, cocok ya ngono kuwi sing jenenge anak sing apik ngono kuwi. Mau sampe ninggali pira ta pira niku dijoli pangestune wong tuwa. Walah. Kuwi ampuhe kegila-gila. Ya, Si jingkes ya, Mak. Siji meneh sing ngersake lewong iki coba tak aturi Mbak Uun Febriandari karo Mbak Tutik Trihastuti Retnawati. Wah ya, coba kaya apa? Mbak Uun menika saking Madiun, menawi Mbak Tutik saking Ngawi. Ya. Men diaturake berdua. Monggo berdiri, Mbak Tutik karo Mbak Uun ya. Lek Mbak Tutik kondang apa kuwi jenenge joget ala Thailand, yen Mbak Uun iki kondang sinden. Ape lho Un, seneng aku. Pancen lek jaranan kudu enek sing ngono kuwi. Lah nggih ta ben rame to. Tapi kula izin iki wau. Nyapa kok izin? Sampun jenengan dhisik ya. Ora. Aku anane dhisik mergo seneng ngono lho, ngefan karo sampean ngono lho. Nek yo aja nganti sik kabur sampean wis aja nganti. Mbak Tuti sudah sehat? Alhamdulillah sehat selalu. Seger. Aku lek panggung kuran nek sampean rumah saku sepo sepil resepah samun. Napa nggih? Oh, tenan ngono. Kadang sia-sia wae karo aku jenengani. Lek sia-sia ki tandane malah gemati ngono kuwi. Lek ning panggung kan drama. Ya. Tegese aku memperhatikan karo sampean carane ya sosok nyio-nyio sampean ngono kuwi. Ning janjane tenan yen ra ono ngono sampean gak gerah utawa pas lara wingi lah rumah saku jan sewengi suwi ngono lho. Sakniki pun sehat to. Saiki enek sampean malah saya suwi rumah. Lho tenan to. Ngel. Jalan. Tenan kok. Ambak menika waranggana seragame padha kalih kancane nek teng Jawi Madangkara mriki menika sampun bintang tamu. Oh iya Mbak Tuti wis larang regane. Lho tenan kuwi, tenan. Anggere enek klenengan teng Laladan Ngawi Madiun mesti Mbak Tutik. Ayo. Kula nek kali Mas Rajamala niku nek klenengan kula sak pawehe. Kula kali Mas Rajamala kan nyah-nyoh. Ya nggih sak ikhlase ngoten. Iya, Pokoke sampeyan berkah. Penting sampeyan wae penting sehat. Lek swara kaya ngene cocok nggih nyuguh wong mendem-mendem tadi. Lho tenan to arahe wis. Ayo. Saya wengi saya memuai. Iya. Lek Mbak Uun iki walah tenan piyayi. Mas jos tenan mumpuni nembang apa wae iso gagrag Surakarta, Banyumas, Jawa Timuran wis dilalap kabeh. Ayo. Musuhun pedhot. Tenan lek kuwi. Klasik ya oke, ya jogetane ya apik, iya. Piyayine janjane biasane gandeng pinter, ngadi busana ngedi sarir walah temenanan ayo. Kowe ngerti jogete Mbak Uun walah tenan iso. Mukok-mukok kowe. Ayo. Pak Yoyo niki mau pun WA kalih kula tirose ajeng mencoba goyang sampai bawah. Sapa? Uun. Orai. Kae. Ora kompak ngono. Asline Mbak Tutik dhewe niku lho. Ayo. Aku wis kulino lho, nek kowe kan urung Un. Pengen terus. Lho aja makakne kancane no. Kan sindene duwe karakter dhewe-dhewe. Sampeyan goyangmu pancen tekan sampai bawah genjot tenan lek sampean. Nek Mbak Un kan lenggak lenggut sithik ngene wis angger. Yo, ngono ki wis. Kalau kan kalem. Iya. Yo diaturake lewung. Langsung ya, langsung. Ora nek bawane to, Mbak iki? Lah iya ora nek perlu aku takok.
Ayo, lewung diaturake kunjuk sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng lenggah wonten halaman Balai Desa mriki lan ingkang kepareng monitor wonten ing YouTube. Ya, sugeng laras ya. Monggo, ya yuk tetes. Apa nggih sok-sok yen panggung nggih gamelan niku keduren terus nggih dalang sinden diunggahke saya dhuwur meneh niku adate komunikasi karo penonton niku angel. Apa nggih tur mesake sing mirsani mergo panggunge terlalu tinggi akhire le mirsani iki rada ndangak ngono kuwi. Yen ndangak suwi-suwi cengel niki keju yen keju nek ndi parane mesti capek terus kondur. Lho niku. Apa nggih ngoten niku. Mergo wis kakeselen kaya ngono. Luar biasa. Yen ngene iki mat ya, drek kepenak ya. Nggih. Nadyan to panggunge ya ora jembar-jembar banget ning iki standar. Ya, Tur sound sistemipun walah luar biasa. Genset iki genah rasa tenan. Bukti genset niku rasa napa mboten kenging dipun tingali yen pas wayangan dalange suluk ngene mak bleret ngoten niku tegese gensete ora kuat utawa gensete sulaya. Lah nek niki babar pisan mboten kedhep son jero kepenak njaba nggih kepenak kerjasama yang baik nganti kados ngaten menika delalahe panitiane ya sangat bertanggung jawab sangat hebat luar biasa didukung penontone ya walah saya elok Mas Gareng. Mangka tenan lho iki kaya sing tak aturake ngarep mau lakon Dewa Ruci iki lakon lebet. Iya, Iki lakon sing apa kuwi kebak pitutur anane mung jejer anane wejangan terus ora ana banyolane ora ana perange ya perang mung siji loro. Iya, Ning parandene para warga masyarakat ing Kanureja, Rengel Tuban isih telaten, aku noleh nengen isih akeh para sutresna budaya sing kelasé kepareng lenggah. Iya. Mongko manut jam kula niki wis jam 2 kurang 10. Tur sesuk niku hari kerja mergo dina Rebo. Sing teng kantor ya mesti teng kantor, sing teng Sabin nggih teng Sabin, sing dagang nggih dagang. Parandene tasih kepareng nenggani dumateng Petruk kula ngaturaken panuwun. Kok ngantos meh jam kalih para penonton tasih kathah ingkang kepareng lenggah niku mboten perkara Petruk niku wayangane apik, sindene becik, pengrawite kompak niku mboten, nganti yahene kok penonton isih akeh. Ini adalah salah satu kepedulian penonton Kanureja Rengel terhadap kelestarian wayang. Tepuk tangan penonton malam hari ini. Elak ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Mongko kene iki nggen tayub ya, Truk. Apa yang tayub iki njur elek ngono apa piye? Kuwi ya kasanah budaya. Malah ana sing merdekake lamun to tayub ki ditata men do guyub. Oh ngono. Kaya ngono kuwi. Apik kuwi mbiyen. Bisa kanggo ngraketake paseduluran saurunge penjajah teka mbiyen. Oh ngoten. Ngono kuwi. Mula nuwun sewu jogete wong tayupan kae lek mesti tangane digawe bunder ngono kae. Ha, bunder. Ngene iki pamrih apa? Men bunder rasane kepleng kang dadi pikirane, gembleng kang dadi ciptane, anggene tansah manembah kelawan Gusti ingkang nyetep jagat. Oh ngono. Ngono kuwi. Lah bunder kepleng ngene iki terus ketekan Belanda, ketekan penjajah, iki njur diseni sloki. Oh, lah dalah. Akhirnya ya kuwi diombeni minuman keras yang disumet Mbah Murup ya akhirnya dadi haik ngono kae. Oh ngono. Jane ya dasare utawa mula bukane tayub niku apik. Apik wong ya kuwi kabudayan kok ya. Ngono. Mila matur nuwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Pak Inggi, Pak Muhammad Suyanto, Pak Wo ing Kanor, Pak Warsono, Pak Wo Pegaron, Pak Rusnadi, ya ketua panitia. Lan sedaya para sesepuh adisepuh, kiai alim ulama, para warga masyarakat ing Kanureja kula ngaturaken panuwun dene kepareng tresnani dumateng kula sak kanca. Ya. Warangganane ya sik bergas-bergas. Ya. Angger suguhane tumpuk undung ngono ki temenanan. Ya, arep nggiyut ngene iki eman. Ya, tenan kok. Ngono kuwi.
Lek sing waranggana senior-senior pamane sik semangat ki memper. Iki lho, sing kelas 3 SD iki lho, gumun ah. Kaya bocah ra duwe ngantuk lho. Elok tenan to, Nduk. Tule nembang apa-apa iso mikir dikuwokop. Ayo, Wah, jan. Ayo bocah semangat to. Kaya ngono genduk ayu walah jan elok kuwi. Ya, Mongko ki wis jam yaine bocah ki rong turu. Sesuk sekolah ora to, Nduk? Yo. Sekolah yo an. Mlebu jam pira? 7. Jam 7 iki nyinden. Sesuk isuk sik sekolah. Sore drop. Lho kaya tenan yo iso drop ngono kuwi. Tenan. Jan gumun cah kelas 3 SD nyawang dalang kuwendel ora. Tanpa yuwuh pekewuh. Ayo. Wah, iki calone ngentek-entekne yoga iki. Ngentekke nggen gending kuwi lho apa-apa iso apa-apa dipangan ngono. Ya, Jas tenan gak ya. Ya urip palungguhan iki ngaturke panglipur sawetara isih sak lakon, Truk. Nggih. Menika wonten ingkang ngersakaken nuwun sewu caping gunung ning diratake sinden saanane iki. Sing bawa wiwit saka Jawi piyambak. Mbak Lia Sundari nglerek-nglerek mriki. Ayo, kontes nyinden iki. Ya, coba didu suarane. Ya, Pangkur caping gunung wiwit saking Mbak Lia engko terus nglerek mriki. Cobi menika ugi pamundhut. Ya, Monggo Mbak jenengan wiwiti Mbak Lia. Saben bengi Ben bengi krungu paribasane parantene kok isih gumun. Aya swara tok iso cis kaya ngono. Lah iya, iso nribel kepenak ngono kuwi. Kuwi lek pas suarane waras. Lek pas ra waras nek gur plerak-plerok ngono kuwi. Ayo. Lah iya ing atase mung prei 3 dina kok ya langsung waras ya. Ayo, wah tenan pancen bocah iki. Heeh, kuwi cara baterai dicas. Ayo, Ayo, bareng dicas akhirnya HP-nya melembung. Ayo, kan elok luar biasa. Yang kedua, menika, nah iki, cobi Mbak Tri Hastuti Retnawati yang cara Abdi Solo menika Mbak Dewi Marheningsih ya menika. Menan, Yayine Wibowo. Ayo, anteng tajem. Ayo, iya Mbak. Yen majang hamong karo janur kuning jaano cengkok para esok. Wah iya wis. Aku ning awas. Nah, kaya ngono kuwi. Cengkoke apik warna-warna lek Mbak Lia aku tetek lek iki sumelangku lek kebablasen ora ya. Kemunggahan. Ayo. Ora ki ya profesional kok iki elok iki. Kontes selanjutnya iki Mbak Laras ya Mbak. Ayo. Suarane pilihan kabeh. Pak Dalang. Ada. Maafkanlah aku, Pak. Emang kenapa? Anu niki serak, Pak. Hah? Serak. Serak ora masalah. Iki genduk ayu serak nomor 200 ya kendel ki mau. Ayo. Enggak masalah. Kembang. Oh, lah iki murid jadi pati lah iki apa-apa njur gedhe ora. Dhuwur ora kok ngisor. Oh. Patak rai watumu iki ora. Ora iya. Patak watu raimu, patak watu raimu ayo. Lah, empon nyelip-nyelip, Dek, Pak. Apa? Empon nyelip-nyelip, Pak. Ora apa-apa, nyelip malah banter ndang teko nggen kok ya malah ora apa-apa. Lah awakmu aku percaya Mbak Laras. Ayo, coba.
dicoplok nggih, Pak. Ampun dicoplok. Ora apa-apa, ras. Nggih, maafkanlah aku ya, Pak. Iya, sama-sama, ora masalah. Bar iki bubuk ora. Wis wangono Bu Kesi, ayo coba. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Nyuwun sewu menika wau kados wonten WhatsApp, wonten kabar bilih Bapak Wakil Bupati Tuban. Bapak Riyadi rawuh nggih, leres nggih, Pak. Oh nggih, sugeng rawuh Bapak. Monggo yahene panjenengane rawuh. Injis jam setunggal wau anggenipun rawuh. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati. Wah, dan yahene kok ya ora istirahat kepareng tindak mrene. Ya engko tak aturane munggah panggung Bu Kesi bareng. Wah, seneng aku Pak bengi iki. Heeh. Jane saka panitia saka dinas apa wi pendidikan budayaan ya wis telepon. Ya. Marepe hari jadi apa ngono. Ning ya mung takon mbuh akhire piye ora. Kalian pun kesupen. Nggih ditungake mawon mugi-mugi dadi Pak Dalang. Nika wau ingkang ngersakaken sesideman naminipun Pak Uut Tambak Rengel Tuban. Oke, beres. Nggih. Pak Yoko nggih. Wah, kathah pamundhut niki. Sok nanggep piyambak nggih, Pak nggih. Rumangsamu ora sithik lho ragate wayangan rumangsamu. Ya wis matur nuwun une ditresnani lho Bu Kesi. Nggih. Yuk. Ayo wis nate mirengke suarane Bu Kesi. Dereng lembe niki nggih. Lah niku petuk kali Bu Kesi digatekke ngoten nggih. Heeh, wis jan elok tenan. Lanjut Mbak. Lah iki. Ayo kaya apa nggih jan. Sinden-sinden aku seneng kok. Ayo jan. Wis luwes apa-apa ayo. Aku ki mbok, Pak. Aku iki mbok. Lah iya nyinden apik, nyanyi ya bergas, isih bisnis dodol subal. Ayo wis. Elok. Jenengan ngersakne napa pripun? Heeh, aku golek subal sing kriting lek enek. Ampine. Iki pas parian to iki, Un? Nun? Pas parian iki. Bar iki ya? Dereng ya. Ya. Mana? Hei. Penampilan iki penting kok. Mula sing dinggi ngasta mik iki asta sing tengen mergo ning kono ali-aline pirang-pirang. Celorot ngono. Lah iya ngono ki lek dong kudungan ngene ora gatel barang kukur-kukur. Oh wah, ben kata mak lap. Nah ya wah jan elok tenan. Niki anyar niki. Anyar. Sing takon sapa ora. Oh. Kula ndudui. Ha iya, wah jan. Wingi ngeterne anake ning Jakarta kok ya ora kelong gumun aku ora. Ayo. Sing tengen ngangge ali-ali sing kiwa gelang. Wah, kaya ngono. Jenenge apa jenenge waranggana, apa ki jenenge profesional iki ngono kuwi. Gandar iki penting penampilan. Ah iya tenan kuwi. Mula yen pas praene Bu Kesi karo aku mesti ya golek hiburan dolan ning mall, nadyan anake sepapat mending ngalor ngidul ning mall tak gandeng terus. Wah, mesra. Ora mesra lek ora tak gandeng njupuki apa-apa kuwi engko. Ha iya. Mesti gelang kalung jupuk ya anggere ning toko Mas Semar no wis. Apa ya? Benjing Bu Kesi dipundhutne gelang. Gelang apa? 24 karet niku lho. Karet malah karet ora. Jepret melinteng sinden-sinden kuwi apa piye ora. Ngece ora. Bu Kesi ki lek kadang butuh arep pamer perhiasan ora perlu nggawe gelang kalung kaya ngono kuwi. Dek cukup kalungan kempul. Wo wis ngalor ngidul ganggung-ganggung ae ngejak lukis. Ayo. Pamer perhiasan ngejak lukis ora. Lah nek kesel gulune abot lho dipijeti no. Ayo. Ayo.
Yo diselani parikan yo ketokno kecerdasamu sing ana hubungane karo laladan Kanurejo Rengel. Ayo. Nambal ban. Wah, nambal ban. Gene Pak Subur. Ngene Pak Subur. Warga Tuban. Heeh. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Gandeng sedaya para penonton ingkang dipun dongaaken ya karo ngamini ya karo nggih tambo adem mang amini Pak warga Tuban mriki ning nganggo nganggo napa niku ngangge laras ngangge nada Allahumma amin. Cobi para penonton kula pitados menawi piyayi mriki piyayi budaya piyayi nyeni. Nggih. Allahumma amin.